Agus. Nggih, pripun Mas? Bature dipikir to bature nggih. Piye nek kok kon pikir iki? Gara-gara kowe bojoku nesu karo aku ya. Lah ya apa? Roh paketmu me 4.500.000 telu ki lho, omongane salahan kaya apa jane iki? Oh alah, ndak 4.500.000 saya telu murah pel dadi tukokne. Duit kuwi. Wis to iki lho delok barang iki lho. Heeh. Wis to. Barangnya jati kok ngene iki lho, mosok tak larang to. Kok apik men to, Mas? Ya apik. 4.500.000 ki wis telu Mas, ora wis siji lho. Oh iya. Oh, wis telu. Jati asli ngono lho. Jati Mas. Beh. Lah iki sing keloro Mas. Apa ki? Yo iki almari 2 pintu, barangnya koyo ngene lho. Beh. Mending to. Ya yo wong iki, Mas. Wis. Bojoku man nesu wae. Duh, lah trayo kene iki promo ki ngene iki Mas. Beh. Wong-wong iki do pengen lho barang mending-mending iki lho. Sing ketelu ki lho Mas. Apa ki? Meja rias. Mejar ya. Oh, apik to, rupane jebet kira-kira ngene iki to. Istimewa tenan pasti, Mas. Heeh. Lah kocone endi? Yo iki kocone ku nek dikirim lagi dipasang, nek kene dipasang kaca nek pecah piye. Lah meja rias ki mosok bojoku kon lungguh dodok ngene iki mosok kaya kursi ne. Gampang nek masalah kursi gampang. Kok pokoke ku nek dikirim ku cepaki kursi. Engko tapi aja lali lho, sopere gekno kopi tak bonusi kursi yo an. Beh aman aku tuku sekilo nge. Yo, tak goreng kan. Yo, cocok. Ya gara-gara iki bojoku nesu karo aku bener ta barangmu apik-apik kaya ngene. Piye? Lah mending iki kok ngene lho. Piro ki Mas? 4.500.000 oleh telu. Ya wis terang ngene aku no, nang Banyuwangi kono, ongkire piro? Alah, ongkir ki apa? Wis teko Banyuwangi Madura gampang, gak ongkir-ongkiran tak terne ning omahmu bayare ning omahe engko. Oh, tenan ora iki? Iya, engko bayare ning omah ae cek wedi ae. Beh. Lah cara pesene piye? Pemesanan ada nomor di bawah bio profil langsung di-green gitu. Hah? Mas Agus butuh paket 4.500.000 dapat 3, langsung kirim ke Banyuwangi. Oke, gas siap. Ngono to, Mas. Kok pengen tuku? Jawa Timur, Jawa Tengah piye? Jawa Tengah wis tupoke tetep tak kirim, gratis ongkir yo an. Oke, Jogja yo gratis ongkir, Madura yo gratis ongkir. Oh, ngono lho, Mas. Ya tak sepile ngono ya. Oke, siap. Paket 4.500.000 dapat 3 brang. Jan istimewa tenan lho. Jan, monggo.